Mikir dong tak jibuke dong. Wilis. Mik. Nah, mendapatkan piala. Tepuk tangan. Mau nyanyi apa? Perkenalan dulu. Kenalan dulu. Namanya siapa? Kepo. Kepo. Namanya siapa? Entut. You kepo ya. Nenek aku you kepo. You dog. Yes. Gedeng wong iki. Besok gedeng lho. Bahasa Inggris apa? Yes, no. Lah ya you dog. Nek kowe you kepo, no. Yes. Lah yo. Nah berarti you dog. Yes. Loh. Wong kowe no. Aja ora aku no. Apa gini tak ngono? Dog iki rek kok. Kirek. Aja ora aku. Perkenalan sayang. Yo rek kirek. Kowe sing marahi yo iku mau kok. Perkenalan. Ayo. Ya apa Gusti? Ya udah gak tauin. Perkenalkan namaku Nasya. Apa ya udah apa mau ya udah apa? Ya udah umbah-umbah ngono. Ya udah tak tauin. Tak tauin. Tak tauin. Tak kasih tahu. Ojo tak tauin. Ya udah. Hei. Tak kasih ngerti. Kata-kata ojo tak tauin. Ya udah all in ngono. Namanya Nasya. Mau ngapain? Ya mau nyanyi lah. Yo sing kok ndaping lawas sapa nduk. Iki cah cilik, Mbes. Ditakoni sing apik. Wah ayune ngene. Ayo ge. Kepot dhisik nyidam apa ngene iki. Nyidam sledrit. Nyanyi apa? Sabar sama Kusuma Wijaya. Siji-siji sik ya nduk. Langsung mbok rombong Kusuma Wijaya sik apa sabar sik? Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Sebelum nyanyi, ucapan salam untuk semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, dados satu persembahan sebagai awal jumpa. Heeh. Artis cilik Rindo Budaya. Bos Junior Rindo Rindo Budaya. Ada Nasa sapa Aikila sapa sini? Nasa sapa? Nasa sapa? Saila. Anasya Adena Saila. Anasa antena sapa? Antena gundole mung ngono. Anasa Yasinan. Yasinan gundolem ngono. Angel apa no? Anasya Adena Saila. Anasya Adela Adela. Adena Ardena Adrena Adrenalin. Saila. Saila. Ayo Kusuma Saila Wijaya. karepmu ora karepmu. Kusuma Wijaya. Dados. Rindo Budaya. Aksi Dennis. Star Audio Sote. Shooting. Sugeng rawuh para tamu undangan, sugeng lelenggahan. Sugeng rahapi pasugoto. Pasugoto saking Bapak tuan rumah, khususnya Bapak Supriyati dan Ibu Mustamah. Sugeng midhangetaken tetembangan saking Rindo Budaya.
Ayo Cok, dari sabar. Nasa. Antena. Wajik aksi Denny. Sinarangan meruntuk Pelocok Sari Fitri Desta Audio. Desta Shooting. Terima kasih. Kayak lu diparingi bapaknya. Yang apik tangannya yang Tangannya sing apik. Matur sembahun.
jogete apik lho, Tok. Dereng saged nuruti apa Bokonge piye mau bokonge? tapi ojo sumelan ana dina liyane bakal tau mbayake mbuh kepiye Pargo ya, Mas. carane. Yo Pargo yo. Tresnaku ora bakal entar sayangku ora bakal toyo sajen kahanane pupra. Aku bakal setia ora mungkin mendua mata suwun sampun ana ngancanine saben dina. Sedaya pargone kowe cilik kepinuk aku tuwa boyo ki lho. Boyokan aku, Nduk. Kowe cilik karek ngene-ngene. Sabar, Oh, Jos. sangoni sapa ya, Jal? Sangoni sapa? Sinten? Siapa Oh, ya? Halo, diingat-ingat. Pak Des. Pak Desta, Kalau dikasih uang bilangnya apa? terima kasih.